Jumpa lagi di channel Fitri Lazin ya Allah. Ini angin sendiri ke iki aku arepe ngetramasen pijet nang balong guys. Soalnya dek ini wis tiba bocah. Mbak sepeda nyenane tengah loro, mari nek arepe tak pisto nang balong. Tolong tenan era guys. Ulang ngelis beribet we enak tenan iki. Ya Allah Gusti, naira masak setahun. Guys, walah hamil guys, spoil. Mas Dek, mantap Dek, awas Dek. Bener. Ya Allah artisnya gitu guys. Artisnya nganu guys. Dintendani suwi. Macak sih, wedaan sih. Ya Allah Gusti Allah. Cek benakna cepal. Dina ya sen ya. Mbak Nara suwi. Ya tapi barbar iki bubuk ya. Pergi bubuk. Istirahat sik. Dingin ngene guys. Pengen loro dingin ya. Iki lho nyenakne guys. Iki lho. Misat. Kon potong aja rambutnya. Tidak angel guys. Dek kaki yo angel sih ane nek potong ki angel tadi. Angel. Rambut. Kalian sih guys. Inces, ya Allah Gusti lama banget. Inces. Ya Allah nek bidekna kerudung suwi guys ribet yo enak aku ndang sakit ngene iki lho guys. Ya Allah Naira. Ket mangi guys. Iki lho aku ngeplok iki ning njaba wis 2 menit urung ndek mang tak anteni ning jero. Ya Allah guys. Anu apa jenenge? Tren bilek. Ya dembolan gak apa-apa, aku ya dembolan. Kan kadang masih males guys ya. Males ngene iki. Emang mulai begawe aku. Aku lupa kayak. Ya Allah cek urung barengan cepol masya Allah ya Allah Gusti. Kak minyak jrat ya. Aku pengen lah, tenis suwi ki inces e anak sepita iki. Ayo. Berangkat kok. Wis jamene. Minyaknya mbek sini. Tidak dikasemprot. Ada yo tak kei. Ngono yo nganui. Aneh. Aduh, ini. Wes kok lagi ini. Kalau anginnya sore yo naik. Hah? Anginnya spoi. Iya. Ya perjalanan menuju ke Balang. Eja loh guys. Beda melebar loh. Ini loh.
ini soalnya nggak hari Jumat. Christopher. Iya. Untuk sini kan. Kata ini kali. Kata ini kali. Kak apa anak kak? Kaya nggak bisa guys. Kemang ano na eh. Biasa harus menaan. Makan tulis enak. Juga es krim. Es krim. Biasanya sop buah nang gone itu. Oh lah kuwi ya. Sing rame terus. Kamera ngarepe yo ngene ancen Leoni. Piye ancen ngarep kamera ngarepe iki tajem yo, ki asli guys. Lah iku ngene iki sik jerawatan lho. Kene jerawat ki tipase bekal jerawat ki bekas jerawat. Yo. Asline kayak iki ngene iki guys. Ya. Nyaran. Iki karo ngandani anakku. Pijet guys. Jero ben pijet ae iki kene spoi yang ngene nai spoi nai kuwi mek apa nai melangkrik ngono kuwi gedomblong tapi gedomblong enggak guys ngerti gedomblong enggak guys domblong guys pemandangannya kok kene iki sawah apike ya Allah nai sudah aku kira ada jerawat saya kan mereka iso menang canai so nai gua ya kilo nai jerawat lo yo gak iso menang guys tanganku saiki pokoknya iki kudu nganu jerawat wae dalam wes wes kena wes wong metu weh walah kameranya merah api nek kamera nganu gak kene nus walah kameranya jerjis kayak gini guys anu cetha iki kalau kayak MBG kayak dapur MBG kayak guys nang kono mah kok iso siae kok dapur MBG guys iki kene sawah iki nah kok jembune wong naik HP ulah ngene sepoi ya naik sis naik walah rambut berarti kalau dengan itu loh walah terus koi kono terus nganu selesai itu iya walah angin naik walah naik naik langsung deh yang mana naik iya di kamera lagi guys soalnya kamera nih yo justice HP nih nah HP ku kan biasa ya guys kalau delok motor lewat sembari ngenteni anakku pijet guys ini gede es ora pede aku iki beli es
masa rasane iki enak iki. Aku kan DKI PP. Tapi biar nganu lho naik. Aku pas neng Surabaya nomor murah. Wes dihapus kae. Jadinya aku ki nek murah iki tidak numpak Jaya yo. Ambarawa tidak ngono di sini sebuah fresh. Itu biasanya nek pas 150. Ambarawa itu apa dapat itu lho. Nek ke Jaya itu 100 guys. Iki ya. Ada itu lagi yo. Nek tempat Jaya bunyi ngono ki. Awan ngono ki aku sebalik ning nganu guys. Debian kan jadwalnya kan nganu naik. Jam 1:30 apa jam 2 ngono lho kok kene Debian. Iya dong. Iya ngeteh jadi. Lagi emang gak. Sekomah iki nyuwun es krim guys bocah. Icep nyuwun es krim sen. Sen. Enak gak? Kriuk es krim apa kuwi jajal? Es krim apa? Ini krim-krim. Oh, kriuk. Seneng. Jajal penan ya mripate merah banget mripate guys. Terus jika tetesan kok hilang kemarin dari kan HP ku terus dia aku tumbas guys, tumbas es nang balong iki soalnya Mas Jan ki mang njaluk es picete njaluk es yo njaluk es krim yo njaluk es buah guys beneran ning kono iku mang nek tabrakan guys yo tabrakan ngono apa tabrakan motor NMAX ambek Pak Babinsa guys nang kono parah ketok ngono tapi wonge gak apa-apa sih Mbak Babinsa tapi sing bocah iku lho NMAX iki parah guys mesti yo akeh lukane jerene brek biantroke motor emang digawa ning ndure tepak di ngono guys tapi Pak Babinsa gak piye-piye dite jam wong malam soalnya jenis ibuke iki mang aku ada ibuke guys ibu sing es mah lho soalnya iku antar ngono kamu atraksi mas ini habis gak le iku gak mbek tawani le dia jambute guys ki jambute ki mbek ki tibune piye mung kerep ngono berarti kena setir apa kena setir gak gak kena setir tadi aku kudu pilek ya sampe niki guys mbok piye kowe wis kabeh tak delek neng kabeh jebuk mangkok kowe masa esen ambil mangkok enggak podo wae janjian ngene kaya nek ambek naire malah kaya ngene guys POV sok ben duwe anak wedok ngono kuwi tapi masih lama dene ndang mbah iki guys aneh yo udah nek lawan nyuci ya nai udah terus Takut kalau nanti diuyon. Alah, masa yang ngono aneh. Aku lo dek kae ngedong mamamu yo ora biasae. Terus sing ngumbahno ya aku dek kae, guys. Alah. Mbak tinggal turu, momong sansai tinggal turu, guys. Momong angga ya tinggal turu. Kok seneng becah cilik. Lah. Apa nih? Paling bisa foto-foto ya wes kan cukup sekian konten kali ini ngikut anakku aduh aja lali di like, comment, subscribe. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.